Kebutan pemut sing kapok nang jati diri pribadi eyang sing kondang satria lanang sing ora seneng kejahatan kemenungsan keserakahan keangka murkaan lan kesewenang wenangan muga-muga bae dinasihi anak putu buyut lan cagak bisa kegugah lan mulai jadi eyang satria singa Thank you.
markas, bergas, tegas, dan tugas. Maju dan arep dadi pemarep. Malah buka semangat prajurit prajurite. Thank you.
disaksikan. Le, kepriwe, Pak? Are maringe ndi kok ya wene iya repek lah. Lah, kasih temene wene ora ya. Tunggu ya. Iya, mumpung seneng. Eh, kok Lirik sing sakit cumpring ndi ya? Eh, Ya kae, ke beneran ke. Ngalasi apa ya? Ini kan jenengnya apa pegawaian apa ora? Ya jenenge sih ya ora. Ya kebeneran Mbak Tirinyong. Mbak Tirinyong repek kuwi. Ya, ayo ke sini lo jalanin di dalam ini. Dalane tung idul. Dulu dalane jeblok. Oh iya mau ngomongin hutan ya. Kalau itu jeneng Mbak teman, rumput teman. Bukan anak bilang esok dari singkiling lah. Ya sok esok lah. Kisah lo apa kaya? Di kaya? Di kali apa kaya? Dua teman? Iya kaya sih jenengane kali serayu. Oh wala kaya sih kali serayu. Ya kaya sih lo lagi pada apa kaya teman? Pada mancing, pada jalan, boleh tinggi. Oh wala pada boleh tinggi mah? Iya. Jadi kali ini bersih teman. Bakal kebukaan kosong. Walah, banyunya kimplak-kimplak. Sari, walah sih. Gak mau pada ngomong. Alah kan jadi kanan sih mau ditelit, kaya kanan sih mau dijahit loh. Gede temen nih, wah. Gede-gede. Wah, kayak mana yuk. Jadi, kayaknya agak dikoran apa-apa. Ini kan mending batinnya nyongren, kan? Baik. Repet, polisi. Jangan aku. Bawa-bawa kayaknya jangan repet. Kepriwe nih. Ini kan ngerti jaman gembian kaya lho. Kabelnya jangan nampak buah. Iya. Just-justan nama ya. Ganti. Ganti. Ya bok. Ini kapan aja dulu. Bener. Oke. Jajan. Apa ya jaman gembian seungguhnya adus kaya pada tolanan baju jenis apa ya? Kunjungan. Apa ya sih? Oh. Kunjungan. Oh iya kunjungan. Jajal yuk nih, kunjungan yuk pada kunjungan. Jajal yuk, tangannya di sini, tangannya. Siji, loro, telu, celu. Olah, sejalan. Sirae. Siji, loro, telu. Biar, tumatok. Kayak ada yang baru gitu, iya. Ya jajal maling-maling kayaknya durangnya maling enak banget tapi saya dari kabean kok kabean kayak tangan kalau sikil gentenan ya jajal yuk siji loro telu jelung pak jelung berju jelung jelung pak jelung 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 Yeah.
Oh,
Kok kene nyong mecah. Jangan gaji. Ke bocah-bocah kok ada. Oh iya, enak. Tuh enak. Oh, senengane kok pada sarung ya karo wong tuwa. Jek, cerita jek. Panas kok rasane. Terbuka bapak-bapak camat, bapak kades. Kayak pada orang agem, anu wong dina iki dinabang. Dinabang. Dina siji klebunyo karo kowe para durung kabeh nang Indonesia ngerti dina lahire Pancasila. Iya. Iya. Sekalian ana cari-cariane apa mau jenengane ya? Apa ya? Satria. Satria. Kesatria. Kesatria. Oh. Kesatrian singa tiba. Iya. Yo jare para pinter para sinasis, jare kesatrian singa tiba sing gemen kuna kelebu satria sinang tratambah. Mas Bangunur sepok ana kejeborang. Sing kabeh ana pitu salah sijine Kiai Singa Tiba sing dadi turas utawi dadi santrine Kanjeng Pangeran Dipanegara nalika ana perang Jawa. Mulane nyong ora guna anggar wong Banyumas akeh sing padha dadi satria pangembati projek nang Banyumas utawa Jakarta kana iki. Iya. Mulane penari lanang bojo ki nganggone kemben men ora keton. Ora keton. Kan ora keton ki lanang lan bojone. Iya. Thank you.
Thank you.
Thank you.